Tendangnya apa nih? Lagi panjang. Ini numpak apa? Kapal? Kapal sikit. Iya. Kapal sikit. Kapal. Lagu. Dia menjelang nih. Kenal kali Mbak Tati nih kau. Masuk sekolah. Ini kita. Sampai nganjuk ya Pak. Rondo nih Pak. Gleduk. Jadi kalau gedok kan. Lah berjo ki sapa nek berjo? Gleduk. Ada di bawah sih berdua itu lah. Kalau gedok Pak. Iya, tendane apa sing ndi? Nek omong rada suwi, masuk rada lapar. Ora kowe. Kae dititati sih. Orang ki ditekne. Iku digomble digo sahur keluarga. Tuk. Biasane digawe. Ora cetha ya. Oh Dewa Tresno, Dewa Tresno. Nggih, mawon. Muga-muga pengguna utawa kemayan di Elvin dadi bocah sing kakung nggih. Kakung dadi bocah sing saleh, sukses kaya bapak kakunge. Amin. Lagune Dewa Tresno. Dewa Tresno. Aku
Kuwi kok grubul ning kono to, Mas niku wong. Oke, menghormati to. Bukan ini sini ngirikan Pak Heru. Ngirikan duit lho, tak luru izin ngisi. Oh, Pak Sun. Le, sek. Iki Mangsane niku. Tuk. Sampe nang disawer karo kulo rame lho, Mas. Mas. Kuwi nyuk motor rezekine jenengan lho. Pak Heru niku gumun kula. Pripun? Lho, sak duit kan sak gon-gon. Mungkin. Dalan belanja iki nek rame. Iki rame. Lah kok bisi aku. Piye, Mas? Yen tolongan sik, Duk. Pak, foto aku. Bahasa obake dolar kok iso. Lho aku yang mungkane ngono cek karo menjani disawer. Sirko tak durne sinden aku kok sungkan wong disawer kok tak sawerne wong. Ojo, malah iki langsung tibaku disawer gip lah ya susah. Cuma aku, lho kuwi penting kanggo. Ngono, langsung munjuk rumiyin enggak tapi munjuk rumiyin. Aja sungkan munjuk rumiyin. Aja sungkan. Ning angel lho iki. Biasane angel. Saiki amle nanda karo Ani. Lihat ya Mas. Eh, Niki kulaturne mriko nggih. Kulaturne mriko. Mas Heru. Lu tak penriku nggih. cintaku Sakana-kana pada. Halo.